sayyidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'an Bismillahirrahmanirrahim Tundi Alimul Waibiwas Syahadati الكبير المتعال بسم الله الرحمن الرحيم عالم الغيب والشهاده الكبير المتعال سواء منكم من أسر القول ومن جَاءَ به ومن هو مصطفى بالليل وسارب بالنهار له معقبات من بين يدي ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال Bismillahirrahmanirrahim Alimul waibi utawi Allah iku kang mirsani barang Allah maha tahu terhadap perkara yang goib Apa goib Perkara yang tidak bisa dilihat oleh panca indera mata Jadi Allah iku Ambil apa sehingga kena telok meripat Allah perso ambe atum kok ngono sing ndek krengtek atimu gamboke tone iku Gusti Allah semerat kowe iki ape la opo urus urung mbok omongke Gusti Allah pun semerat wasat dilan kang nyata dadi apa sing gaib sing samar Keta pilsa, sing gak keto Allah pirsa apa sing nyata keto mata Allah ya pirsa dadi percuma samen sing ngi singitan ya terus-terus mlayu ora ana bedane kanggo pangeran maksiat singitan ya tetep konangan kambe Gusti Allah kadang-kadang lek wong wedi di konangan wong terus terus mireng sori gedang padaya kersa la apa ae kon niku aku luruh <laughs> gesang semarap mawon ya Allah dadi percuma wong kok apa ya wis maklum pancen ndak tau maca Qur'an niki to gak tetok kene apa lali apa piye nek Allah ku alimul way, biwas Jadi jenengan maca Qur'an niki habis singitan dosa ku isin, lho ya lebih itu kok aku singitan kok al Quran yang tak waca alimul ghaibi was syahada lho mulane ta lang ngaji niku jangan sekedar dibaca di tingkat no diangen-angen sama nane akhirnya orang almu sitok kan pena Seengko ndang no bedani sampean terang-terangan sampean singit padha ae kanggo pengeran. Singitan iku ora gono tetep gonangan Gusti Allah. Seengko aping lakoni gak bener iku tetep mikir. Lho aku masih gak ono sing Allah tetep gawes wurung. Barokah mahami ayat Alimul Waibisah. Iku lho enak e ngaji nek titik dimaknani. titik-titik dite deoncae maknane ya to didelok tafsirine singko didelok wong gak didelok wong kok elek mah kono nang wong gak kono mah elekmu kono ati wis yakin qurane wis mancep alimul hidayah sadah la lagu nglakoni ele lo singitan jero kamal tak gembok 10 gemboke tetep wonan gusti cenajan tonggo ku gak ro kancaku gak ro kok masyiat leren singin-singitan ndem-ndem golek konsep ku lak krana gak tau maca ayat iki ngene lho ya hae iku ngaji ولane perlu Quran tidak sekedar dibaca tapi dipelajari dipahami diangen-angen maknane ben tambah mantep ngono ya Bismillahirrahmanirrahim. Alimul ghaibi wasyahada. Sampean kula ibadah. Terus singitan gak singitan padha. Tengah wengi jam 2 tangi lo sing ro Allah tetep perlu. Ya udah, oke okay. Artinya aima tegese barang gobakan samar apa mah Wamalan barang syuhida kang dingerteni apa ma apa yang samar sing ketok moto tetep dipirsani Allah apa sing didelok ketok moto yo tetep dipirsani Gusti oh, oh. iku insyaallah ndak ono barang samar-samaran ya to basa tibamu alimusiri wa akh bah. علم سِرِّي وَأَخْفَى مُسْتَتِرٌ <مشتجيب> بَثَّاتِي رَبِّ فَارْحَمْنَا جَمِيعًا بِجَمِيعِ إِنْسَانِ حَتَّى أَلِيمُ barang sing samar. Wafa sing luwih samar ne. Mbuyop. Wong sing samar samar jete sing luwih samar gambar. Saking nggih, iku tetep gonangan amek Gusti. Nah, dadi satu ayat iki paham Aman weh dicul nang aman wis. Gembul wong kak gembul wong. Ado ampek wong tetep aman to. Apa gak sembayang Allah ru. kongkongku, tongkongku, dulgaru, tapi Allah tetap beruluh, tidak sembahyang. Sehingga tidak ada yang tidak sembahyang. Karena tetap penanganan, jadi, Al-Kabir agung, al kang agung. Maknanya Kabir Al-Azim. Newis Al-Kabir hanya Allah, berarti Allah dia suwarukuluse indadikri. Apa wae nek wis nyebut Allah liyane kecil. Mulane sampean maknani yakini nek wis takbir Allahu Akbar ku sing agung Allah Yang lainnya kecil. Serana artine belas pangkat kecil, jabatan kecil, donya ae kecil apa? Wis ora ana artine belas nek wis muni Allahu Sing akbar agbar Gusti. Luwene kateng katen, -katen kene masalah titik, ngono melu pusing kaya masalah yang besar. Koyok, sing akbar mek Gusti Allah kok masalah kecil ae dianggap besar. Yaitu, masalah kecil ae. Sirsirane di PE wong ngono, kaya beden sak ya apa bebane ati. Sing agbar Gusti Allah. kok sirisan dipek wong kok ngeluh sampe kaya-kaya akbar kabeh sing akbar ku mek Gusti Allah. akbar selain yang Allah adalah masalah, keci Masalah ekonomi, masalah keluarga, masalah apa wis kabeh dangkep. Kenapa? Wis didunekne kok. Sing akbar hanya Gusti. Padha dipikir ngeluh sampe karep mangan barek la opo. Mobil gua balap balik muni Allah akbar baru Allah mbak anggap ket gede lah, lucu lo ya lah itu lo pentingnya ngaji Jadi sampai kena masalah apa pun lah kecil lah. kecil lah malu. Musim akbar mbak Allah. Artinya enak, beban gua terlalu berberat berat. Nyambut kaiti tipe kecil. Lu kecil lah. Nyambut gua lu. Musim akbar mbak Gusti. Allah nyanteng nah, baru kaya paham al akbar hanya gusti oh. sehingga Allah dia suhoru kulusya indatik begitu menyebut al kabir hanya Allah selainnya adalah kecil paham ke nah, itu jadi tidak mau kadang ada yang masalah gak tahu ya mak kalau gak balik mana gak ngaji masalah duit itu baru mangan Tato kayu soturu, ngising kak metu. Roda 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 roda. Eh tenang airur, surur. Ada, pusing pusing rur Santai aja. Kerana al kabir hanya kristi. Dia ini anggap kecil saja. Iya. Tuku ngoten lek. Mulane sampean delok. Ulama-ulama para yai-yai ora tau mikir masalah ruwet-ruwet. Krone wae paham, sing al kabeh hanya Gusti Allah. lainnya to kecil semua. Alazimu tegese kang agung. Dadi wis Allahu Akbar. Liyane kecil. Donya pangkat jabatan. Ya to sampe nyawane awake dhewe kecil kabeh wis ora mikir. Wong sing agung mek Gusti. al muta'ali kang luhur bil kohri kelawan meksa lafal muta'ali bilia in kelawan nganggo wa dunia lan tanpa sing ana ya e ana sing gak ana ya dadi Gusti Allah sing agung Gusti Allah sing suci Songko kekurangan Luhur itu berarti luhur suci dari kekurangan, bersih dari kekurangan. Al-munazzah angkul di naksin. Gusya Allah gak ada kurangnya, belas. Beda nek jenenge menung, manusia. So, selalu sempurna. Iku nek gusti, nek menung, sok hai. So. Eh. سَوَٓاءٌ مِنْكُمْ مَنْ أَنْصَرُّ الْقُولَ وَمَنْ جَهَرَ بِهِ وَوَنْهُ وَمُسْتَغْفِمْ بِاللَّيْلِ وَجَرِبُمْ بِالنَّهَارِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ سَوَٓاءٌ إِكُوْ minkum saking siro kabeh fio ilmihi ing delem elmune Allah. Semua kulo sampean sama di dalam pandangan elmune Allah padha kabeh. Ora ono sing beda. Sampeyan terang-terangan sampean singitan terang sampean, sampean. kabeh padha. pejabat negari ya tho, wong desa, wong kutho kabeh pandangane Allah padha. Dorana beda nih. Ya udah. So. Inna akromakum indallahi ab yang membedakan di antara kalian hanya posisi takwa itu. Nek liyane, nih, regane po. Ya. Iki. dalam ilmu ni Allah. Manutabi wong asar kang gawe alon-alon sapa man alqaula ing ucapan. Wal lan wong jaro kang banterke sapa man bi klawan qaul sapa sing banterno ucapane sapa sing ngelono kanggo Allah ku padha. Pen lon lenthok Di atimu thok sing muni Allah ya krungu. Apa ireng?

Men lolor kuantar Gusy Aliyoro elon terus Quran ya ngono rek. Sampeyan gawe sepikir bantal. Bismillahirrahmanirrahim Allahu Gusy Aliyoro. Njrut ati dam seneng teman-teman. Sajos. Romce seneng. iki ngomeni opo? pelnyuara gak nyuara ku padha karo Gusti ora kok iya apa si arek kru ngoblas ngene sih kok Gusti Allah kru <laughs> ya lucu ya ono istilah Gusti Allah gak kru ng ah, paham mulane sampean pegel nyuara jerwati mboten napa-napa no, aja hmm. lah tapi atine muni lho gak ngantul lo, ya <laughs> Hati muda muni Gusti Allah ya kru malaikat tetap nolir sak huruf jago sebo sepuluh Kuncarang ini dikir dalam hati sing tiara nih dikir sirri nggih hmm, pasamu karena sing ngeru lambe muni la ilaha illallah la ilaha illallah Allah krumu jelati dok la ilaha illallah la nah ilaha illallah nah ilah hati ini goyang Allah, Allah, Allah setiap saat, setiap detik Allah, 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 Allah. karena sing rulian Allah tetap berruh. nulis terus Bisa biasa, kayak dilan jagungan biasa tapi hatimu terus goyang Allah, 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 Allah itu Allah tidak so bahasa Qur'an ini ya Sawah minkum man asarrol qawla wa man jaharobi baik perkataan itu dirahasiakan lirilon karena singkul belas, utawa banter Allah tetap sama bodoh krungu orang no beda nih nek banter itu Allah krungu 100% anu ini rhodo lon, kusya Allah lo kerungu ini 40% tidak ada, tidak ada tidak ada ini, rhodo banter lon, sama-sama itu laku-laku sampaikan orang banter juga, apakah kerungu rhodo, rhodo ngomongin lon kerungu ini 40% ini banter 90% kusya Allah, tidak ada isi langung lon banter, nyeruati rhodo, kerungu ini bagaimana ini sawa'un minkum man asarrul qawla wa man jaharubi Masya Allah Walah ini sampai deras ya kan Pegel no? okay, nyuara, orang apa-apa istilah daun Allah Ruh Goro kelon banter bismillahirrahmanirrahim Allah ya kelum sama ya karena beda nih ya itu saking ketini nih Allah sampai gak nyoro di batin Allah ya wis kerungu ya wis gini ijol ganjaran dan banter Allah ya wis bir bir wa man lan wa huwa kang utawi maniku mustafin nyamar singitan mustadirun tegese ketutupan singitan an saking makhluki Allah no wong -wong singitan. tetap nak singitan ya dan gak ketok Ngono ngonokwi Allah tetap bersa wa man lan wong huwa kang utawi man nyamar utawa Singitan, singitan ya Ngustadirun tegese singitan ketutupan Gak ketok boleh Anghol kisah kemakhluk ke Allah Allah gak ngerti Sopo sing singitan Sopo sing gak ngetok Sopo sing gak ketok wong Bilaili in dalam waktu bengi Bidolami in dalam petengil lain Allah roh pengium bomu kok listrik mati peteng dedet sampai jam luru tangi deres sing sampai apal karena uang ruh saat dunia situ karena sing ruh lawe peteng dedet karena lampu belas dapat sampai tangi deres Bismillahirrahmanirrahim saya pun sepa umminan nasi mau paman saat dunia karena sing tetap tetep gue itu waktu pengil pengil listrik mati lawe peteng ya? Samang dalek jam 3 tang. Reruh Gusti Allah. Semerak. Padal kat situk wong gak nak sing roblas tetep Gusti Allah semerak. Masyaallah lho ya. Wa lahu wasmu musta'tin bin waktu, pengi pi dalami inda lempet teng elen. Wa sari pun lan wong kang edeng zahirun tegese sing edeng-edengku jelas pertela. pinar ing langen waktu ri rino kaya ngene ketok arek ngedeng utawa awan kesinaran matahari kuwi ketok sapa iku oh suruh keto ketok ya sapa iku oh suruh keto ketok bengi peteng ana lampu belas Allah ro sapa sing tangi sapa sing melek sapa sing sholat, sapa sing maca Quran sapa sing turu ro bengi peteng lampu lampules tegane sing tetep eruh awan ngene iki ya ya padha kangge pengeran da ana beda ora kok nek bengi rone me 40% nek awan kok nek srengenge rone pengerane 90 mboten ngoten sama niki maknane wa man huwa mustaghfin billahi washaripun langkang ngedeng ngedengku terang-terangan wa tegese kang terang-terangan bida' bi'klawan lu'ngo niman fi sharbi'in dalem dala niman ae teriki tegese dala niman bina' har'in dalem wakturino wakturino, Ruh kumpul sampeyan awan-awan ini melaku, nang mecit ketok Tok Mota, Ruh bengi subuh ngadep nol subuh lampu peteng mati sama nama masjid Allah yo lurun Allah awan gini kia ambek subuh oh doa doa nuk no, no, bedan tahu gitu. ini doa nukom no, laku nama masjid setengah papat lagi karena listrik listrik mati total peteng det karena sing rublas itu Allah tetap perlu Udah beduk-beduk ketok moto ngene nang ndi masjid ketok moto karo Allah ya Allah. Lur rene ora kono bedane. Nek rone awan niku sekian persen 100 ne bengi kok 50 boten wonten. Iku lak kula sampeyan. Ha nggih. Dadi sama bagi Allah taala. <tuh> Di awan bengi samar boten samar ketu wong gak ketu wong kanggo pangeran adalah sajab sa, bedheku nek kanggo menung, menung. ono sa kula sampean ketok ndek rata atot titikono sama iku sopo, iku seko duane ketu suruh ketu koyo koyo dudu lah oleh ado cedhek ealah suruh tak kira sobal ngene teh iku lak menungso ya to ya to nek menungso Ketok, cedek baru ketok. Nek gue sawong kau no barang cedek atau sama saja. Di lahumu akibatum min bayni yati wa min khalfi yakfadunahu min amrillah inna allah la yughayru ma biqaw hatta khatta ma bi anfusihim Bismillahirrahmanirrahim. Lahu iku keduwe menungsa. Lujuhe hu aili insan keduwe menungsa. Mu'abbidatun utawi malaikat kang gilir gumanti utawa bahasa gampang utawi malaikat kang giliran. Gusti Allah iku duwe malaikat sing giliran. Ternyata sip-sipan iku mboten pegawai pabrik. malaikat yono sing sip kita ngaji lah <laughs> boleh ya lah masuk iya tak iya malah melo ngaji tafsir sih ternyata sip siban bertenah mung pabrik malah melo melo kita pi malah nih pabrik lo sip sip melo Quran nih ya, karena waktu terbatas tenaga ake pensio kerja kape tiga sip siban karena Quran nih main ono malaikat sip -sipan. ana sing bengi, ana sing sip awan oh, lho melo iki masall siapa tello ku si malaikat sip-sipan ana si bagian malam ana si bagian si jinya iki sampe tello muakibatun ta piro-piro kan giliran ya Malaikatun tegesi malaikat tak kok bukan giliran sopo malaikat hueng insan. Jadi Gusti Allah nggak ada malaikat sing jogo menungso. Iklo sampe Dijogo ya, Luh, masa, lo sampe nih. Di jogo malaikat dua sip. Ya rek. Duh, masa ular elur dong sampai di takdir Allah mondok ngaji sehari-harian itu terus gitu, dikawal malaikat dua sip malaikat malam dan malaikat siang. Kegiatanmu lapor aku di lapor pangeran. Dungi, enggak sing awan bengi ada seret esok laporan. Laporan ini subuh ambek di asar. Dungi, subuh seret lapor di asar lapor pangeran asar. asar seret joko subuh laporan. Ya po, are-are, alhamdulillah kusti, jama'ah ni ki wawutaseh Qur'an lululah polar, ya wis, ya po are, are. mulungker kusti, hahahaha. Ini sawi, diterangkan, malaikat sing giliran ni ku, itu, ono sepuluh, sing sokeni, sepuluh bagian Joko Awan, sepuluh bagian Joko Rino. Iku wonten keterangan tafsir Sawi. So. Jadi sampean kulo, iku di Joko malaikat rong puluh, sepuluh sip siang, sepuluh sip malam. Lo lo anggap kulo sampean, boh, iki nuturno betapa istimewa menung. Menung. Masyaallah. 10 di, di waktu malam, 10 di waktu siang. Mungkin wonten nek sarai kitab Jawahir. Berdasarkan hadis Bukhari. Lah, malaikat rawuh kumpulipun siji nek waktu fajar, loro nek waktu ashar. Ulane lurek nek iso sampai absen. Subuh wae ashar, wae laporan. Ya ta. Jadi asar laporan sing teko subuh, subuh laporan teko asar. Jadi yajtamiuna fi sholatil fajr wa sholatil asri. Dadi malaikat loro kumpulle, kumpule, ana ning wektu asar plus ambek ana ning wektu subuh. Ate rong kelompok dadi siji dadi kepethuane ning asar. Wis ya, sak ja kok ya beres.

takon Gusti Allah takon kaifa e taradtum ibati malaikat-malaikat dalem ya pombo tinggal suwanang aku sapa iki ya apa aku alhamdulillah Gusti jemaah sedoyo ya wis ya po tak mbok tinggal asar iki kalwaku. aku alhamdulillah Gusti sami salat sedoyo sami ngaos Gusti alhamdulillah nek laporane gak ngene dilapekno waduh Gusti Karipan mantun bioto <laughs> laporan Laporannya bioto ya. Masya Allah. <tuh -tuh. Daniku. Bismillahirrahmanirrahim. Dan malaikat 20 ini tidak pernah meninggalkan seseorang kapanpun selamanya. Sampai mati. Ilal mati. Jadi malaikat sing jaga awan lho, begitu, bengi pernah meninggalkan sampean kula, sampek bali sampek mati. Engko nek wis mati baru wis apa cara ana wis pensiun. Wis mulai di PHK wisan, wis, wis gak jaga sampean. Niki manane. Dadi nek idza mata faqat saradhu hiydhum la, nek wis mati menungso mulai pisah wis, wis sing Hmm. Nah, diperinci tugas-tugasnya 10 ya nopo? Nek, miturut, tausin, sawi. Sing pertama, nyoko bagian depan sampai ano? Anyami nih, sebelah kanan. Di malaikat sing awal, nih, gini. Satu, anyami nih, sebelah kanan. Nama meluru ansimali malaikat sebelah pelaki. Wah, tapi sampai ngalor dulu malaikat terlalu di ngawal. Oh, ngaji gini, wah, masya Allah. Ini gimana lo, malaikat sebelah kananmu, sampai kiwo. Cari malaikat leres ya, leres leres nih, wah, leres ya. Enggak, kalau ndak, ndak akan area-area ini. Saya tapi jelas gini. Mulai istimewa, sampai ngaji wah, makhluk sing super istimewa. Lebih jajan. Saya cuma, saking gak diketok-ketok, kena lahir, gitu-gitu. Saya kira, di situ, saya ngawal rong puluh. Di situ, rong puluh, rong puluh, rong puluh. Mumpung mau diketok, gak kamu, tidak boleh. Gitu. Di situ, di kanan-kiri, rong puluh, kakak. Di situ, kanan-kiri, rong puluh. Di luar, ada petang puluh. Ada sepuluh, ada enam ya Gitu, rong atus. ya anu, gitu, gitu. saya ada gak ketok ngene cekak anu ngeribet-ngeribet petingan tambah repot kabel kagak itu boleh, saya gak ya saya gak hikmai gak dikai boleh tambah gak ribet gitu uh, iya ruang polo soalnya sebelah kanan dulu sing bagian Joko situ nomor lurus sebelah kiri nomor terus depan nomor berdua telu ya nomor papat belakang malaikat siji loro telu papat papat ki terus sing bagian joko melipat luruh. melipat kanan melipat kiri papat ambil luruh, biro enam ya melipat yang joko rek sehingga sampai masih turu dia embong dia abong nih melihat joko api kelipen ngono bagian anu sing bagian nak dangdangi hati joko melipat saya sampai ke kelipen. Jadi ono bahaya pokok bagian malaikat sebagian bagian Joko Mri lipat an aini kali. Nanti isnani ala ainaihi sing malaikat lulu Joko Mri kanan ambek kiri. Jadi khusus ojo sampai kena bahaya, lipat. Wah kuasane gusti. Kalau nih mulai cilik sampai saya gitu ya ake amal nih mari kita ono cecak melebu blok nasi iso lesan aja sih <tuh> sih bledo bledo aja sih iso aja masya allah dijoko nama lekan terus sensitif walakitun ansafate sensitif bagian joko lambi lambe yo lambi i sitok yo lambi i robi tu berarti ya itu Jadi samen turu masih ngoweh ngono, kurang nolak no, cecek melepuh ga ngono. Kalo ngono si bagian jogo ibu. Samen turu mangap, haaa, ga ngarak lepeng tikus ga. Karena uku istipak malaikat. Karena malaikat si bagian jogo. turu kadang ngowe, mangap, ngono. Haaa, haaa, tenang ae. Karena uku istipak malaikat sing bagian jogo. dek nanti-nanti aku nak kene balik kuasane Gusti sing situk jaga cangkem terus sing nomor 2 anfahi hadoh eh lambe masallah loro lambekan lambi apa lambe atas lambe bawah terus sing loro maning wasani anfahi saking cangkem sing bagian ya to nyeksa ya to supaya nalika maca selawat nang Kanjeng nah, Jadi, dadi sing sitho mangko bagian jaga lambe lambe loro lambe iki terus wasnani sing loro iku ditugarno njaga cangkem ngrekso lulku supaya nalika sampean gelem maca selawat nang Kanjeng Jadi awong sing mau selawat selawat itu gue. bagian malaikat sing ono di cangkem gun luru malan. Sebisa sing bagian ya nulis si selawat joko selawat. Mulane sing gelak mau selawat mau sampai enggak ya itu nganggur-nganggur ya Qur'an, ya selawat itu Iku sing bagian joko selawat terus sing situ songo yo, berarti sing nomor 10 jadi sing jaga cangkem malaikat loro gawe ngleksa maca selawat nang Kanjeng Nabi sing nomor 10 akhidun pinasiati bagian nyekel mbun-bunan ngerti mbun-bunan ya ngetos mbun-bunan iki mbun-bunan niki malaikat siji khusus ditugahno nang pangeran malaikat kuwi tak tugarno nyekel mbun-bunane kawula ku manusa nggih Gusti Yang nampo tugas kulon gini, Nek kawulaku tawaduk, tarik munggah, angkat derajati. Nek kawulaku sombong, penek ngini. Iku bagari bala eh, malek. Lalu ini orang tawadu, anda pasor, sepan santun. Aku malah ditarik gini. Gale, gale dingkluk. Derajatmu munggah. Tapi orang betul, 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 oh, ini orang betut-betut. Langsung dipenek gini. ga isa ga isa ah, niku malaikat sing bagian nyekel embun-bunan ngangkat derajate wong sing tawadhu terus ngeserno ndelepno wong-wong sing somsombong. Bulane sampe tingali fir on kaya jose ya to wis sak anak buah. Dibleb lan ngune segara kurang apa Firaun korum dunia ini tiblis ini nanggung ibu ini bagian malaikat sing ngomong sing tawadu, sing toat malah diangkat derajat ku bagian malaikat sing nyekel bun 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 jadi sepuluh pas ya dan itu bahasa Qur'an ini lahum mu'akibatum min baini yadai wa min khalfihi yakfadzunahu min amrillah illahirohmanirohimminini saking ngarepe insan kutha ngihi tegese ngarepe insan maknane wamin kfilan saking buriine insan war ihi tegesembine insan jadi bagian jako ngarep buri. ya melane tenang mawon menu setetep dijako mau iku tugas kama malaikat. Ya faduna hum min amrillah ya faduna padha ngrekso sapa akibat malaikat sing gentenan hu ing insan min amrillah kelawan perintahe Gusti Allah. Dadi malaikat-malaikat sing dikai tugas gentenan sip-sipan makko oleh tugas teko perintahe Allah jaga Palaika jagon kau laku menunggu songgye kusti. Tijogo saking nopo? Teko gudone jin. Teko gudone liya-liyane. Biar meredegasi kelawan berentai Allah. dijaga saking nopo? Satu, minal jin saking gudone jin. Wahoi rimlan liyane jin. Jadi tijogo. Ojo oh, sampai ke nek jin, termasuk ojo oh, sampai ke nek alangan-alangan opo-opo, itu termasuk apa? Ojo sampai dipangan uloh, ojo sampai dipangan kalau jengking, atau sampai dicokot, ya atau luwak, garangan, dan sebagainya. Itu bukan yang Malaikat sing bagian giliran. <tuh> إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من واجب إن الله والله أعلم بسم الله الرحمن الرحيم